Yo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Denny Isma Ois. Yo, kape ngunduh korong. Jipok korongnya siapa kuy? Gune, yo. Ngerebyong neng gune mak damai saya dijipok. Yo, ambek baru barang. Ayo. Kape buk gue jangan apa mbak? Apa di bawah keradu? Oh, apa tinggal oleh-oleh neng gune mbak? Mbak E. Korong mentah. Ini jenenge koro apa baru? Koro putih. Koro putih iki kena dienggo jangan asem. Karo ucong sing gangene. Koro ucong. Ucong ceng. Ceng ngendring-ngendring. Mbah koro ucong, koro apa pokoke di oseng ya enak. Di jangan asem enak, di jangan lodeh. Kulo sing dikeki panggang ngono iki ya enak. Apa ae enak. Angger lambene sehat enak. Lambene waras enak. Sampe lambene gawe nggih. Ireng pedus gibas. Mbah amit, Mbah. Putune liwat, Mbah. Oh iki sine waki, guys. Delok nang ambyang ambyang. Biong. Iki gak mendemi yo ngene iki yo. Gak. Yo yo. Mbak, Mbah, kuwi ngono bolong. Ya oh, sikile. Sikile bidadari. Oh, anakku kae lho. Oh. Oh, telo. Ape di jangan asem. Bojoku wis sehat saiki karek tangane kuwi. Wah, lere kaprah. Walah, oh, semangat tuh. Sehat iki sen karek tangane guys. Wis ora menceng saiki. Ganteng saiki. Iki jenenge koro godek. Godeke sapa? Gus. Mbah karo apa pokoke kena dipangan sepenting ora mendemi ya, Mbak ya. Apa lah, Mbak? Gue sandal kok jenenge iki mau. Ning desa iki senengane ramban rasa umbas. Mbah Ruki wonge petelas ini. Kabeh di anu ya, Mbah ya. Tak tandur. Ditandur. Apa neh nek lemahe ombo walah wong iki ngeri. Kuwi ning nguri omah iki ya nek nganu koro. Heeh. Nek kuwi kaya koro anu Mbah ya, koro ijo ya Mbah ya. Iki enak tenan guys nek ngerti nggo. Jangan asem. Enak teko Mbah Ruki apa nek Mbak Isma? Oh ya, Mbah Ruki kuwi mantune. Mbak Isma kuwi mantune Mbah Ruki kok tak walak-walik. Mau ya yo tek di komen. Gue juga genuk. Mbak Deni anu saudara kandung bukan. Aku saudara sepupu. Wis dongakno lancar kontenku iki yo sampai. Sampai jaya. Yo pokoke jaya terus kok sampai apa yo terus. Enak mungkin lho syuting. Ki omae anu mbae munyu lek ketemu iki. Wonge mbuh ning ndi biasane? Ya tak ki sak temple sak iya dewe gang sih tapi ki nek dianu ya cedak. Oh. Wong iki sapine wakih ke lho. Sultan wong. Heh? Jane didol, Mbah. Payu. Didol gak payu, Mbah? Iki payu 3000 ya, Mak. Saiki mah. Ambune ki nganu, Mbah. Kayak piye ngono rasane? Ya. Tapi nek dipangan kok enak. Enak, mateng. Heeh. Unduh-unduh karo tandurane Mbah Ruki. Seneng enak isine sing mlentek ngene iki. Enak. Mbak diurap jerene enak, Mbak? Enak. Enak. Nek Mbak Isma ki apa enak pokoke? Apa enak. Dendenge gosong, guys. Ya popo biasa orang desa. Dendeng gosong pun jadi. Wes pokoke nom-nom lah gasak. Jalukane Mbam sing tuwa ya, tuntut ape ngono di nembae peri. Wong sesuk ape ning randu, guys. Mbok pe mak apa runa-runu ae. Eh mak apa Mbak kowe? Dolan ae. Dolan. Ngono sedina tok.
Mulih kok. Mulih. Mau pulang desa. Kapan-kapan Mbak Yohan dolan nang kene Bu Um ya. Iya, Rono. Marung watu lho. Jarene sampeyan nek bojone sehat tenanan lho. Enggak kene budal dhewe ae. Apa ki iki? Enggak apa-apa. Lah iya maksudnya nek bojone wis are ditinggal kene, iya. Tak ke sana. Sesuk iki Bu Mek paling ngepet dijangan asem. Grembyong anak ngono. Ngono iki enak. Udah juga enak. Aduh. Gak. Ya. Ini bosok, Mas. Me sapa me Mbah Temi, Mam. Dek me Mbah. Oh, wes oleh iki. Wo, ning dhuwur ae. Ning kos ngeri, jangan asem ra ngentekno. Nek di jangan lodeh sesuk sampai ngoblok-oblok gitu. Duduk apa duduk? Bismillahirrahmanirrahim. Potong anak ulone, Mbah. Bengko malah ambrul. Klo tiko tiko deni iki lho. Sambi momong, disambi mergeri, disambi dodol, disambi ngopeni bojone. Sembarang alam. Gua nak bunyi langsung sak. Woi, ya bunyi iki cek ana ular, Mbak. Eh. Kenapa? Ular seret. Ndi? Aki ular seret. Iki lho, ana ular geser jerene. Ndi, Den? Lho, gatel iki ora nek kerokan kene. Gatelen kerokan jerene. Ana jerite pinu. Eh, bakal semangka dodol lagi teko le mang. Duh, piye? Sore agak teko piye? Ditimbangi nek mangko rono. Sore iki. Lah, apa semule? Adek sore. Yo, melok. Yo. Melok. Pe. Mbak Isma pe nganu. Mudik. Ape dolan? Apa? Mae medeni. Sik. Ake, Mbah. Bareng aran. Dalane, guys. Tak nyuting mae. Yang pecer-peceren. Woi, guys, terus ngambiang-ngambiang sak ngono. Aki. Anjani esok. Jadi kita sini bujak. Dalam nih peceran wis oleh aki iki paling wis anu ya ning gunem ki enak Mbak ning randu tau roh ora nek ngrene ngene iki enak koro iki ora enak koro ngene iki ben gumun iki koro apa kembang turi apa nek koro kok rupane kuyeh ngene iki rupane kaya kembang turi tapi koro wah sak uni-unine kono le anu ngarani nek aku menurutku koro gepeng. Jendela lagi tangi. Gayo sempal. Lho, mae digembol ngerti ya. Lebur-lebur kene, Mbah. Heeh. Jenenge tuwandur sak pengen, Mbah. Dijol, Mbah. Tanganku dadi ireng kaya wong tangan nambal, Mbah. Dadi tangane bojoku yo ngene iki nek kenambal tangane wong iki setelungan ra nambal. Lho, ra kene. Pakih, Mbah. Kenapa jangan asem, Mbah? Gak, kan enggak kayak ya. Lah iki dandane wis ireng piye, Mbak? Lu cah, gak ireng. Karo nang ngantau ono. Gak, gak e. Lah nganggo apa? Kompor. Oh, kompornya paling anu, apa? Apine wis rusak ya. Ya cilikne ya. Cantol. Wes ya. Oh, masih di dapur yang sama, dapur Mbak Isma. Wes diadai kresek kae. Dikemas mesisan sesuk langsung tus budal ning gone randu.
Sesuk apa masakan wa? Lejarin apa budal neng goning randu? Iya, lapo isu kasara pantai, gitu lah. Masaknya gede. Gak popok, uang ada gede ranjalu isi ya kok. Saya sakit es, pati kudang be, buat emeh. Wes cukup sak ngono ae oleh ngunduh karo penyet. Pokoke iki konten keseharian, dadi aja bosan-bosan nek ngrendelok aku Mbak Isma ya Mbak yo. Cukup sakmene. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.